galang kasih kuasa manusia kuasa eman-eman godong delima sing di eman sok salah terima masa pusing sambi maya hari sing di eman kadang-kadang gawe lara batal kowe habi mamane Iis kang ditembangi mamane Iis ajar selawasi wong ditinggal pira larane sing ditembangi masa gusing sambi maya minangkane sedulur dewe wis lawas ora jamu barang jamu godhong meniran wis lawas kulane mabelek ketemu tobat deh ya ari awak lagi sengkel ku sengkel ari awak lagi blenak ku blenak ketemu dari pikiran ketemu masa sing sambi maya pribasane kita ki ngalor tutuk ngalore ngidul tutuk ngidule pribasane mancing alas metu luwung alas luwung alas dah ya orang mendak-mendaki wong kang kuwu Aji Ermanto dewe toli kegila-gila temen sing aran nasib lagi belenak cobaan ki bener-bener luwih tajam ketimbang silet luka hatine kita kaya orang bisa diobati sedurunge ketemu karo impian lan harapan kaya lara wis tak dadapakan mati wis tak niati percuma tobat wis ninggal tekan mangsa toli kegila-gila temen ya jare kita bu priwen apa nyawang tempat iki kaya berubah segala-galanya wiwitan pada alung deleng kegodongan pada regis kekembangan pada nemblung suarane penghuni iki pating cerelak pating gregel berarti anak tanda-tanda kang ora enak kenapa ribawa numpang senggol nang Gino karo nang Tanto dikongkon balik wis mama yang disayang ladalah getaran hati secara mata batin kita deg berarti kita bakal ketemu tobat berarti kita omongannya diterima mama yang ditembangi ladalah ora samar ora pangling kesawang ning mata kita kliang duduk kliang satuan duduk satuan kalian tapi kaya manusia tobat mama Yandi kantun mati tobat ya biar angen-angen waning drek berarti kita bakal ketemu priwen becarane ya kaya sarang mamane isi keding sarang Mas Agus sambil main enak-enaknya kita delak singkadoan tak
ite kion apa duduk kion apa duduk duh ya Yusuf dingin tobat ya Arukir gambare waktu welan pisan sing kaya kaca masa murung kedenger mangsa wandeya keciri mangsa burung saking emane-mane wong ngeduluran tegani larame ora tega Mas Agus maning warase gumelareng jagat pratingga selumaing bumi sekurbeng langit dunia diisi kelawan corak lan perilaku neng manusia kang sumrambah ananing jagat pramodita semenjak tempat kelahiran ingsun tinggalkan paribasan nung tutis suku kedipeng mata ngukir-ngukir pasir mapai ning buana angkasa anggawa salah sawijining misi kang suci nganti tumrap ananing tempat iki Abdul Mukiyi krungu selenting bawane angin kolepat pejaning kilat pejakang sinambungan tumrap marang priangganing kuwa pamijaan ana salah sawijining aulia kang arif tur bijaksana Kisah Abdul Qadir Jailani kelawan keagungan lan kearifan nganti ingsun dewek merasa terpesona kelawan kebijaksanaan kepengen rasane keamprok jongok anyadap salah sawijining ilmu padamu kang mampu gawa salah sawijining manusia kang tumrap ning alam dunia sampai akhiring jaman ananging sing dadi ewon ning panggali pribadi ning Abdul Mukiyi jempekar saking tempat lan panggonan tanpa izin serta pamit saking panjenengane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu wis jelas kelawan nyata kaya dene ramandalan ibunda Gunda sarta Gulana memikirkan tentang keberadaan putranya ananging cita-cita kang tumrap marang batin lamun tanganti priangganing ingsun durung bisa anyadap salah sawijining ilmu tak pelajari wiwit awal tumrap ananing akhir ingsun nganti ora bisa menemukan jalan endi dalan kang setapak awak samia pada lemes laksana karung tanpa isi arep ana mawa gara-gara ngapa ya Allah tunjukkan dalan marang pribadine ingsun Abdul Mukiyi kabran ajanana alangan lan rintangan kang singgah ning hadapan prianggan ingsun ya Rabbi toli wulung uduk samya pada merinding arepan anak kejadiannya ngapa ya Allah